Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu nderek nepangaken. Nami kula Muhammad Saka Pratama Kusuma. Kula lahir wonten Jember rikala 31 Maret 2000 Umur kula sakmenika sampun 17 taun. Agami kula Islam. Griya kula wonten ing Perum Queen Gardenia, Tegal Besar. Kula putra mbarep. Sedherek kula wonten kalih. Adik kula naminipun Safa lan Rozik. Bapak kula asmanipun Sony, menawi ibu kula asmanipun Marini. Bapak kula ngastone serabutan. Menawi ibu kula wonten ing griya, dados ibu rumah tangga. Kula salah satunggaling murid wonten ing SMA Negeri 3 Jember. Kula sakmenika sampun kelas 12. Kula mboten gadah karemenan. Kula ugi gadah gegayuhan dados pegawai negeri. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.